kakek ngomong malah sehat. Lah nek kakean pikiran, lah iku nggare penyakit. Wong iku lek kakean pikiran, akhirnya terus atine susah. Lek atine wis susah, sarape kaku, sik to buru tane. Zaman kok stroke ngono. Urutane ngene lho. Mbah. Gak purek ngono aku jembak aku mbek wong Bragung. Ya Allah, Pak, jenengan sing sabar gak ada hingon-hingon ngeten iki nggih. Muga-muga barokah, Pak. Di bojo ngeten iki ganjarane gede, Pak. Pokoknya sabar. Wong lanang iki diomeli bojo wetek-wetek kok iso nrimo rido, kuwi ganjarane siji, padha oleh ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Enak Pak, sampean gak usah ngenteni dadi nabi. Ya gak mungkin sampean dadi nabi. Cukup duwe bojo cerewet ngene-ngene iki. Sampean oleh ganjaran padha karo ganjarane nabi. Selamat untuk bapak-bapak sing bojone cerewet. Lah iku lho sing cerewet ya sing keplok-keplok iku wong.